monggo Pak sinambi goyang Bapak. Alah alah. Yuk. Ya, nggih monggo Bu. Panggung dedek lensir lengkung lengkung sanjaning para tamu kakung Semana Putri bathuk nonong irung manjung rek maneh ngandan-andan ngembang bakung ganti-ganti pasangane sanjaning para tamu para kakung Semana Putri mesti Purwa Madya Wasana tapak ing pahargyan pambayong Israt maca penganten sarimpit wonten kalengan samangki nenggih Bagus Agung Zulyanto kalian Kyah Roro Haminah Rahman sarjana ekonomi sampun paripurna awit pangestu lan pamuji pandonga panjenengan janipun Bapak Tukimin Tarjo Suwarno Sakutra ngaturaken agunging panuwun awit karawan panjenengan mirungan ngarsanipun kadang besan Sutresno niki Bapak Sukiman miwahi Purubin sapangombyong pareng-paring mudya pangestu dhateng Suratlaja penganten sarimpit mugya satemah dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rahayu tanpa bebendu wilujeng tanpa pamrih lumantar kawula Bapak Tukimin Tarjo Suwarno ngaturaken ndherekaken wilujeng kundur dumateng para tamu kakung Semana Putri mugya rahayu widodone ring sambikala kula ingkang ndherekaken lampahing pahargyan wengsak menika menawi wonten kirang subuh Sitemah Tata Krama mawan tuwantu nyuwun agung sih samudra pangarsani wasana mugya rahayu ingkang sami pinanggih Suradira Jayanirat lebur dening Darmastuti nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pacaane sarwa sinden panggung dedek lencir lengkung lengkung bathuk nonong irung manjung ring maneh ngandan-andan ngembang bakung ganti-ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone ana desa ayu dhewe emane
minangka setinggalaken ugi ngutabarkan konduripun kula kagem pisan Bapak Ibu. Nyuwun pangapunten atur panglipur saking kula sak kadang kasih sawetawis wekdalipun adzan asar. Nuwun.